kedepan coba kaya ngopo joget awak tak bagus babot jantung sejatong hatiku sambungku mengen cetaku ngrobet dasarmu kalawan kang mas kang merah titis saking murih lestarine hati piratine tanan naengkan rumpet sayang ngono bayang kaya ngopo ramoe atiku iki yen pancur ngilingi bocah talo iki popo tanan sida hati setelan tika apa upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati Ya kudu gemati. oh cah telu ki sapa to Sinten mawon to cah telu niku? lha ya cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken upamane iki Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok ngono Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. upamane Pamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? heeh terus kenal karo kowe Nah. kowe bendina chattingan kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa ngono upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati Ya gati to, Pak. gatimu karo Niken mau karo anake Ya karo anake. lho berarti karo Niken ora gati Ora. lah nyang apa Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. aku ya minda poya yen